Wingi ya wayangan ya, Truk. Wingi ya wayangan dalang 2000-an. Anggap kanca-kanca. Nyuwun sugata apa, Truk? Nyuwun sugata apa, Pak Lurah? Pak Lurah menika ngresake tetembangan iku lho, Mbak. Ninggal katresnan. Dijaranke kan Pak Lurah kuwi nek mirsani jenengan pas joget jaranan kuwi nges ngono ngendikane. Menika spesial kagem Pak Lurah Rejosari hebat. Muga-muga tambah hebat, tambah maju wargane. Amin, Truk, amin. Monggo Mbak Niken. Nggih, niki langsung ninggal katresnan ngoten, Pak. Setuju. Oh, nggih. Nggih, monggo. Ora ajar. Pak Slamet Runtung wis dadi dokter saiki wis gak kelatih ketoprak. Oh, jineman dulu. Oke, anu. Wah, iki anu Pak Lurah Truk sing anu. Mau Pak Lurah anu Rejosari saiki Pak Lurah dalang 2000-an. Wah, nek iki aku wis spray Truk, anu gong. Ndak disawer pun ndak apa-apa iki. Panjenengane Ki Yoyok Cahyokuntadi. Jineman mari kangen ngendikane. Halus-halus. Mungkin nganu Mbah tibane ninggal katresnan. Wah, masuk. Wah, Mbak Niken iki tiba ngendi-ngendi iso. Ayo pancen wis hebat. Monggo Mbak Niken Salindri. Lalu mangsa maget yuda maget Maya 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 genaskan es wicarane mane mane man mane mane man antang tajam polatane. Dewe Tembang menika nggih kunjuk dumateng sederek kula wonten Kare Madiun, ada Mas Yudi, Mas Agung, Mas Heru dan semua keluarga besar Kare Madiun, ada Ci Elis juga. Lah, oke, masuk. Monggo Bu Niken, anu Mbak Niken. kobu to, Pak. Aku ngono ku ya. Monggo Mbak Niken. Ngisar karo anak kemai ngaku jaka lara-lara anake jalali ajalali jalali zaman semenan nalikan ning lamar
kewajibane Wah, tepuk tangan. Lah iya jebul Mbak Niken ki tidak hanya bisa lagu-lagu yang horeg ya, Tru. Nah iya jebul tembang-tembang alusan ini ya diugemi, ya dilatih. Wah, ket mbiyen pancen nek wong jos ya jos ya, Tru. Nah, monggo Mbak Niken menawi kesusu kondur badhe maringi ninggal katresnan. Nggih, Pak. Nggih. Kendangnya tasik toto-toto niki. Siap. Jak ngomong to, Bah. Aku ndak iso ngomong nek karo dheke. Iku lho. Lah kok lagi nemen lho, Pak. Anu kali Bapak Yoyo anu dijak ngomong terus kok. Wong kudune ngisor karo dadi ngising. Ora teko ngising. Sampun Mas Pengendang. Sampun. Monggo. Nangis. Nangis sajroning atiku. Nalika sliramu ninggalku. Raja Sari hebat. Sliramu ora krasa. Aku kudu sambat karo sapa. Tak suwun rina lan wengi. Ayo dong. Mayang koro. Aku
Sampun, Mbak. Nggih. Matur nuwun tepuk tangan no buat Mbak Niken Salindri. Pun monggo pinarak nek ajeng kondur nggih monggo. Wis lunas ya. Aja kon kondur sik to, Truk. Lah manut aku kok Bintang tamu ki ya kudune sing entuk bayaranku ku kenembang terus nganti esuk. Aku manut lurahe kok. Lurahe nang mburi kuwi kok. Nganti esuk. Ayo sutradarane iki Abah Cahyo Kuntadi yang bikin naskah, yang bikin sanggit lakon Bimo Bangkit dari awal itu karyanya Abah Cahyo Kuntadi. Berawal dari film Titanic. Biasanya Pak Gendut Dalang Berijazah sutradaranya hari ini Ki Cahyo Kuntadi termasuk dalang kono sapa dalang kene sapa. Mula mau Mas Kris kok arep njaluk pindah rene langsung izin pusat aku ya. Ayo nek awake dhewe sudah dalam tim kaya ngene iki mbok diseleh dhuwur kono ya manut ya, Kong. Ayo tim iki pokoke manut pengarepe kepiye. Para ajur iki ya resiko. Ane anu lho, Gong. Piye, Truk? Wah aku iki aku mau iki lali ya. Kalau nyawang gua wangane kelir kae, juose kaya ngono. Wah iya ini gawangane kelir dari logam ini, Truk. Nah, logam kaya ngene iki sing ana biasane iki ana Mbaya Lali kono kok. Ana ngendi? Ana Tumang Sela Mbaya Lali kono wah jan. Abah Yoyok iki lek duwe kekarepan iki pancen ya disembadani. Ayo abah iki nek apa kanggo dulur apa meneh kanggo Kang Pur kuwi wis sok glokok banyu ngecun. Saanang-anange sing ning omah digawa. Nah iya. Wah iki lanjut napa Kang Gareng? Wah iki ya kudune dilanjut pupung iki ana bintang tamu ditanjake. Wah, iya. Anu ya, Kang Gareng tadi Abah Yoyok itu kan cerita bahwa Bu Kesi itu sinden viral di tahun 90-an sama 2000-an. Nyuwun sewu Mas Bagong. Dalem. Nyuwun sewu menika pesinden saking Kediri Tasik kathah ingkang dereng tembang. Mbak Kolin, Mbak Tuti, Mbak Lia, Mbak Wino, Lah. Gita Iki niki. kudu ngono. Sekawan niki ayo Cemas ya. Lah. Dalang. Dalang ora somong komando pertunjukan iki piye. Ayo nembang, Dok. Wah, Ayo, nek iki nembang sing remuk. apik. Remuk aku truk. Lah iki sitok lurahe. Sitok garwane Bu Wah Lurah. kowe kudu dibagi mboko sak lagu kok, Truk. Ayo sirku ki engko ning apa gubuk asmara karo ana permintaan Ya Karang wis. Taruna Caping Gunung nek Bu- Ayo, capek gunung